Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sate kelompok Asmara Dono. Ketemakan nami kula Rizka Limaman Wah saking absen di jam Dono Tegal. Kula Belia saya Musa Jawa absen dulu. Kula Salsa Dila Wayudikias absen di jam Dono Gangsal. Kula Ibn Bidang Ramadan saking absen 16. Kita aksinya nampilakan Asmara Dono Ojo Turu Sore Kali Gok Ojo turu sore tadi, ana dewa nang lancar, yang kembor kencana. Yo.